gaji Hongkong 20 juta kuwi ora mungkin. Jarimu ora mungkin. Krungokno ya. Krungokno kupingmu krungokno. Reno. Nyedak om rene. Tak jelaske gaji Hongkong yang sebenarnya. Gaji Hongkong yang sebenarnya itu yang standar saja itu 10 juta bolo, 10 juta. Kuwi standar. Lah saiki wis munda karena setiap tahun kuwi munda. Dadi saiki 10 juta luweh. Lah nek sing tak omong 20 juta kuwi kanggo mbak-mbake sing wis walek-walek suhu-suhu kuwi lho. Kuwi ora terima siji loro ya akeh ngono ki masamu. Karena bos Hongkong kuwi neng kene kuwi nek wis kadung seneng karo babune, apapun diweni. Aku meneh terima dik 20 juta. Seorang bos itu kecil sekali bolo, kecil. 20 juta. Isi untuk bonus-bonus sana sini. Biasanya nek wong sing breweh karo babune ngene pasti bonus-bonus. Ulang tahun kayak hari raya opo kayak pasti ada bonus itu. Isi meneh jingkas ya. Macem-macem lah ora jingkas, tak dudo ya siji ya. Kuwi ya cuti tahunan kuwi selama 2 tahun, setiap 2 tahun